Monggo Bapak Kabul kali Bapak Guru. Kula aturi tindak. Ayo. Bapak Gundul badhe nayub wonten ngajeng monggo sareng-sareng kali Mantolo nak kinten isin monggo. Pak Parmar iki mau warkani pasugatan gayeng tenan kok. Pak RT lho Pak RT. Yo Pak RT kok
Delengas lagune anu Bukas Moro. Wah, tenan kowe. Niki juragan sate Pak Her, lagunya apa nanti ditunggu ya Pak Her ya. Nanti bergabung bersama dengan Restu Irama. Yuk.